Mbak iki lho Mbak. Takon terus iki. Piye? Ditono. Pengiriman. Trans Papua. Kon. Ya, kon 30. Kentang-kentang dhewe ra nggo duwit dene. Kentang-kentang dhewe ra nggo duwit. Kok gak ono balen, Bro? Heh, kok gak ono balen? Salut guys. Ada yang 15. Ada yang 15. Lebar 78. Lebar 78. ET 2320. Celong Goto Sorong Papua Barat Goto Sorong Papua Barat Ring 15 Flash Auto Jalan Dharma Indah Timur SS5 Surabaya. Jangan lupa subscribe biar gak ketinggalan model-model yang terbaru. Silahkan aktifkan tanda loncengnya. Matur suwun bosku.